ngaku. Tanjung Perak kapale kobong. Mangga pinarak, kamar kula tesih kosong. Sauri reng. Apa? Tanjung Bang Suli. Perak gone demit. Heeh. Ngapa? Ora pinarak kono akeh demite. Lho, sampe Launan Mawindaran. Sing nglantarake awake dhewe sowan mrene iki yang menghubungkan adalah Mbak Tri Hastuti Retnowati sinden kondang dari Laladan Ngawi kene. Nah, maka ayo iki spesial adate iki lek ku ngedekne biasanya jam tengah 3 isuk. Ayo. Saiki tak dhisikke. Ayo. Oh, ki asline kene to bocah. Kene. Ayo. Pak De, mosok lali to Pak De, ndik ben kan pon tau mriko to lewat ngguri. Aku angger nyekel duit lalen kok, Nduk. Ngadek kok, Tik. Ayo dikormati ngangge arum Bali. Ya, Ca. Tetes. Iya. Sugeng dalu Pak De. Sugeng dalu, Nduk Tuti. Oh, ngamu ngendi to, Nduk? Bibis. Bibis sing ngendi? Mriko lho Pak De, kulon kali. Omamu ya kaya kene kebak. Oh, mboten, nggen kula Padang. Resik ngenten iki. Ora ana wete jati. Mboten, mungkin enten jati nggih enten ulure gateli. Wong awakmu e kaya entung lho. Ipel-ipel ora dhuwur. Pak De sampene aja sia-sia karo aku. Ora sia-sia, endi ana jati iki mesti ana entunge. Lah, sampean gadah entung mboten? Tak tekoki entunge sampean kaya ngapa? Saiki wis dadi welut tok. Malah lunyu ora. Wong tenane tutut kene iki suwe ra tau padha kok ngurusi entung. Kula mriku lho Pak De, kauman. Oh, kono to. Iya. Roh reng we. Roh wingi bar wayangan ning kono ora roh. Pak De. Duite wis enteke ya seeling aku. Tanjung Perak kapale kobong. Mangga pinarak, kamar kula tesih kosong. Sauri reng. Apa? Tanjung Bang Suli. Perak gone demit. Heeh. Ngapa? Ora pinarak kono akeh demite. Lho, sampean berarti ngarani aku demit. Lho aku ora ngarani wedine kuwi krasa ya alhamdulillah kok. Lho, ya aja ngono Pak De. Wong ana wong tertib kok ya ngene. Piye. Wong ya sok liya dina aku tak dolan ning omahmu. Tenan lho ya. Iki wancine lak nyambut gawe ya nyambut gawe. Dadi sing diarani profesional tuh begitu berangkat dari rumah tujuane nyambut gawe ya nyambut gawe ora kena dono-dono. Alah, ngapusi. Sampean wae ya ning terminal kono wae karo katiem wae roh aku. Lah kalau kacang sing gane ning bis ka sampandhek. Kowe kok apal men apa bekas penghuni kono to? Ya kalau nek ra nyinden ya ngono Pak De.
Wong ngarani wong elek ku lho. Ya ora elek, Kak Tiyemi penjual kacang elek-elek piye? Penjual kacang ini tidak jelek, dia tuh bekerja, profesi. Sampeyan kaya ora gelem digathokne karo Kak Tiyem. Mo aku senengku apem kok kacang. Apem. Wong-wong iki karemane dhewe-dhewe kok seneng kacang yo karemu. Goblok garenginya sini. Apa? Sing jenenge apem nek kacange kuwi piye to? Ya. Apa apem kok ana kacange masakan cara Kok omongan karo tutik kae lho, rasa ora ngono. Pak De, kula gadah apem jenengan purun mboten? Mo paling gosong. Mboten, walah apem kula niku mumpluk lho Pak De, kula niku pinter lho. Mumpluk kaya gegeden geni yo gosong. Lho, ya diwalik to Pak De, mosok ya arep mlumah terus. Apa ketok diwalik? Alah apa, wis sangel Pak De. Wong aku ana, ngene Piye-piye? Omong karo aku sing tertib. Jenengan piye tertib po? Aja sok ngudak-udak banyu menep. Aku ki wis menep, mbok cemplungi coro, mobal iki. Oh, sampean berarti ya cek gampang kegoda. Loh, menak manusiawi. Manusiawi kaya sing dirembuk karo Mas Yoyo. Sampean kan pun haji yo. Sampean kan pun haji to. Loh, tak kandhani. Heeh. Setan iki ning donya akeh. Apa yen wis haji ra gampang kegoda? Ya iso kegoda. Ya yen kelingane istighfar. Yen ora ya bablas alhamdulillah. Lah ning sampean akeh klirune Pak De, akeh kepepete Kok ngendi? Non, lah sampean nek pamane cedak sinden ngoten nika, secara tidak sadar kan ya ndemok-ndemok ngene, ngono kuwi ya jenenge ya tetep tergoda. Lah ngerti ki sing mbok sawang demoke, mudhun panggung iki tayamum aku. Wudu meneh. Tutik kleru tik sampean berarti pengamatane ning Pak Gareng. Lho, Pripun? Biyen nalika sik urung haji, pancen karo sinden mak-mek iki demek. lho ngerti. Oh, aku ya tahu kok. Lah iya ning bareng Pak wis De. kaji lho nyatane petuk sinden langsung diambung lho kuwi. Malah parah kuwi. Ora aku wis tertib, aku wis saiki. Matur nuwun Pak Gareng karo Mbak Tutik kuwi sing nglantarke. Oh. Matur Matur nuwun Mbak suwun. Tutik di rejeki, diparingi rejeki, Nggih. kadyan sing maringi Mbak Sadi kalian Pak Woko, ning ora ana awakmu lak ya ora jalan. Nggih, matur suwun kalih Pak Lurah sing bagus dhewe. Halo Pak. Pak Lurah, Pak Camat. Halo Pak Camat itu, Pak Lurah, Pak Anto. Nggih kalih Mbak Sadi, Lurahe Karangbanyu. Lah niki tesih anu lho, anak-anak niki tesih butuh uang semesteran, mengke jangan lupa nggih Pak nggih. Iki jane sinden kok maklar to? Jangan lupa. Aku Lah, iya. Pak Lurah janji karo aku kok. Jarene kanca-kanca arep dibayari semesterane ngono kok. Yo kok gampang. Ora perlu dirempuk aja meneh kok semester. Sak senti, 2 senti wis dikeki. Kok semeter. Ngono lho. Tut. Dalam he. Nggih pripun? Oh, ning kene iki aja ngisin-isinke. Kowe iki lak asline ya kene. Pak D, kula niku dadi sinden niku nembe sepindah niki sak jumblek ngambah mbulak-omboe nembe niki. Nggih merga Pak Lurah. Kalih Mbah Sadi. Mula ngene ti. Pripun? Gandeng ditimbali karo Mbah Sadi karo Pak Lurah. Mbok menawa Pak Lurah ki ana request, ana pamundhut apa sampean sing Senengane apa? Ngono. Iki Senengane tombo apa? saya. Oh, Yen nggih. Tombo sayang. Yen saya Oh, tombo sayang. senengane Pak Kades apa yen senengane Mbah Sadi aku ngerti. Napa? Kopi kental ora legi. Kemeruh ora. Ayo, Lah apa? nggih. Nek Pak Lurah menika senengane nganu, ninggal katresnan. Oh, ora apa-apa. Nggih, niku. Nggih. Ninggal katresnan kalih Banyuwangi. Wah, remen banget niku mengke. Oh ngono. Kira-kira Nggih, sing arep mesti aturke atur. sik sing ndi? Ayo. Ninggal katresnan mawon. Oh, ninggal katresnan. Nggih. Oh cocok kene rada tengah kene, rada tengah. Oh, wah, dian sikile barang dirantai bocah iki. Kaya kirik rada. Dek ya aja ngono tok, Dek. Iki sing numbaske sampean ka lho, sampean iki. Lah, aku iki aku sia-sia. Berarti Madangkarai kirike loro karo Sopo? Birgita. Lah kuwi. Loh, ini kan bentuk keindahan seorang perempuan. Nek Go. ora sesuai karo sikilmu kecilian nganggur rantai becak ka lho. Ora rantai sepur pisan no. Oh, Sampean kok. ki yo ngopo tong mat-mat ke sikilku? Lah mulu sok. Aduh. Lah Eling, ngono kuwi. eling. Eling Pak De. Astagfirullah. Haji lho. Kilap aku kilap. Ya Allah ampunin Baim ya Allah. Ngono jari tobat. Iya.
Ya Ti, aturna ya ninggal katresnan kunjuk dumateng Mas Lurah Woko. Aja nganti ninggal katresnane marang kabeh para warga masyarakat ing widodaren yang tercinta. Amin, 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 amin. Enggak. Nangis sajroning atiku sawise sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rila lan wengi muga-muga Gusti ngejabai sukapan anakmu bali bisa ku Awas. Asik. Hop. Ayo Ti. Ayo ubrung ana panggunge. Yo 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 yo.
luar biasa. Elok. Pak De, sama Pak De. Kadung dadi kok mbok deke to. Ini sih aku lagi pemanasan lho, entek iki. Dadi arep ngopo? Lho, lah biasanya warming up to. Warming up. Oh iya, kudu dikendalikan. Ingat Anda itu sudah haji, nggih. Ngene iki lho. Nyapa? Haji kan ya manusia. Waduh. Sik golek pembenaran. Wah, Ya intine awake dhewe kejaba asung panglipur, betul. uga nyuwun pangestu lho karo Mbah Sadi. Bab apa? Panjenengane piyai sing disepuhke, Betul. piyayi-piyayi anggere duwe gegayuhan apa wae mesti sowan mrene Leres. nyuwun marang pangestune Mbah Sadi. Lah klebu aku kelawan kowe Mas Gareng. Nggih. Nyuwun pangestu pandonga karo Mbah Sadi, Nggih. anggene dadi seniman muga-muga bisa sempulur. Sepulur sing baku nggih bisa payu, Mas. Ayo. Sing baku nggih lumadi saged damel remenipun tiang kathah. Bener. Yang paling berbahagia itu adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Nggih leres menika nggih. Dalu menika istimewa karena kejawi dipun live streaming lumantar Kuntadi Channel. Nggih, Mas. Ugi dipun giaraken lumantar Sakti TV. Lan ugi YouTube Sakti TV Official. Pokoke Karesidenan Madiun ki Sakti TV. Nah, kuwi. Menika ugi wonten dawuh saking Mas Lurah Woko niki pripun kersanipun. Mangke menawi limbukan dicekap mriku kalih Mas Gareng, Pak. Oh, tekse mboten nganu. Oh, Mboten badhe tindak panggung ngoten to. nggih. Oh, nggih. Nggih, matur nuwun. Ugi menika wonten saking Bapak Haji Daryadi ingkang lenggah wonten ing Klecorejo Mejayan Madiun. Insyaallah taun ngajeng ugi wayangan. Nggih, sembah nuwun. Katresnanipun. Matur nuwun. Nggih. Taun ngarep ki sasi apa genahno? Wis positif kok wis dipanjeri kok. Aku kok urung genah. Pamundhute panitia keparenge wayangan klasik utuh tanpa pelawak. Muga udan deres. Dongamu nek elek ora. Ora mbok jak. Wong ya awakmu anggere entuk saweran nyatane merem dipet kok ngopo. Lho lah kowe ora ngerti wong ki teknisnya lain. Piye? Lho teknisnya ya tergantung aku kok teknisnya kok piye engko ndak mbok tiru. Wah nggih. Iya. Sing baku ki iki nderek remen lho ngendi-ngendi udan lho. Nggih. Lah niku Iki kene bener. alhamdulillah dikei terang benderang ya mergo saka boten ya sing gawe udan kok. Nggih Mboten. Pancen sing napa niku menentukan Jawa utawi mboten menelak pangeran Gusti ingkang nyipta jagat. Ning menika nggih lumantar panyuwunan. Lantaranipun Mbah Sadi menika. Manusia itu wajib berusaha dan berdoa ya termasuk bengi iki kanthi usaha lan donga diparingi terang. Alhamdulillah. Wong aku budal saka Semarang ki udan terus banjir Semarang ki. Semarang ki kaline banjir kok. Nyelagune ya pancen ngono kok ya. Iya. Dadi ya wis sak lumrahe mlo ya alhamdulillah tekan kene gasik ora udan. Iya, Mbak Anis Kusumaningrum coba kaya apa sinden sing wis suwe ora tampil ning Madangkara saiki kembali ke kandangnya juga. Aku ya rada timbul tanda tanya iki. Ah iya. Sopo iki? Soy. Tanda tanya aku. Ayo, iki akeh iki penggemar Kuntadi Channel sing nakoke mana Anis Anis kabeh do tak. Ada barang baru ini. Mboten baru menika lawas namun diperbarui lagi. Lawas anyar katon nggih anyar katon. Ah ya ning ora ana eleke, ora mung aku tok sing tepungan mbok menawa sing mirsani ya kepengin tepung. Jenengmu sapa, Nduk? Nggih, nderek pitepangan Pak De. Ya nderek Mas Yoyo ora pitepangan. Tegese kenalan. Nggih, sinten naminipun? Kula Anis Kusumaningrum. Anis Kusuma Sarjo Makmur. Alhamdulillah nun sewu mboten namin runyak. Sampun kagungan garwa? Ketingale pripun? Loh, mboten ngerti wong durung tau weruh kok. Nggih maksudnya kowe lagi pisan kok. Maksudnya yen disawang niku pripun ngoten lho. Kula yen nyawang tok ora iso nitik wong ya kudu demek. Lah, Mas Haji, mboten pareng. Astagfirullah. Niki mengke sewengi anu.
Istighfar terus. Lho wong ngono ki ya ku lho penting, Oh, ngakoni nggih. salah kok minta ampun ya. Kowe urung duwe bojo. Sampun. Oh ya wis. Lah kok terus elek raimu ngopo? Lah aku demek kowe ra entuk, masa jam omongan bojone wong kowe malah saya dosa. Lho ki profesional kerja, walaupun istri orang enggak aku demek apa-apa. oh ya profesional kok. Wah, anggere demek kok wis jaji. Lah aku ki dadi kanca ngelekke sampean aja. Ngeleke wong saking kowe iki meri ora iso demek sinden kowe kok. Lho, astane lho ora pareng ngono kuwi. Ampun to Pak De jenengan Kowe wong Eh. Sukoharjo. Reng, sampean iki lak RT to? Ketua RT. RT to? Heeh. Mbak Anis iki garwane nun sewu, dosen jurusan karawitan. Lho dosen iki malah kalah dhuwur karo RT. kok saged? Lho, RT iki wiwit lahir nganti mati ngurusi kok, dosen lak ngurusi mahasiswa tok. Oh iya. RT iki tanpa ana rekomendasine RT, kowe mati ra iso dikubur lho. Iya. Kowe iki aja ngono rumangsamu sing dadi RT kowe tok. Aku ki ya mantan RT. Lah, mantan kok Sumbar berarti kowe wis ora diakoni. Iya, pancen aku di demo. Anu, sapa? Anis. Anis Nggih. saka Sukoharjo. Nggih. Asline kelahiran ndi ta? Asline kelahiran ndi? Kula Balikpapan. Kalimantan Timur. Saka Mudik. Kok mudik ya? Omahe asale Mudik. Balik papan. Lah ya balik ning papan iki lak Mudik to. Oh iya, bener. Ora, kowe iki ratu desa marai. Balik papan Kalimantan Timur. Timur, nggih. Kok iso kedarang-darang tekan kene iki apa ya? Darang-darang Anu, apine. ten mrika mboten tek nganggo. Ora kanggo terus ning kene dikanggokke wong Sukoharjo. Mboten ngoten ten mriki sekolah Pak De. Ning ndi? Riyen wonten SMKI, lajeng ten isi, Senggih. lajeng Lulus. nggih no. Oh, tak kira urung lulus wis nikah. Mboten lulus. Usum lho. Pripun? Mboten lulus terus ngono kuwi. Wah ya ora ning ya sarjana. Heeh. Tegese nadyan sinden ning pendidikane dhuwur, ora sinden ecek-ecek. Ngono. Amin. Ya muga-muga bisa nganu ya, Nduk, rezekine banter. Wis di anak. Amin. Alhamdulillah. Sampun. Wis. Pripun? Tenang ae sik siji putrane. Oh, Sik siji. Nembe setunggal. siji loro telu papat padha kahanane. Kahanan apa? Lho lak dia padha kahanane wis duwe anak to. Nggih. Oh mikire kok ora Loh, lagi maksudnya kan harus diperjelas mungkin tak? Betul, apapun yang terjadi jenenge anak ki anak iku amanah saka Gusti, kudu diopeni aja isin duwe anak. Malah harus dibanggakan kaya panjenengane Mbah Sadi iki. Putrane dibanggakan malah saiki dadi kades. Nggih. Anakmu sok meh mbok dadekke apa? Penyimping. Kok ya penyimping? Loh, wong cita-citae tok wae. Ya ampun to. Lah apa dadi apa? Orang sukses. Loh, yang orang sukses sih biasanya penjahit. Kok saged? Penjahit sukses. Mboten to ya. Oh ya, pokoknya apapun dilambari doa dan usaha pasti akan berhasil. Amin, amin, amin. Nis, Jenengmu sapa? Ya Allah. Niki mboten mirengke berarti Pak Ket wau. nggih. Anis, Anis Pak Kusumaningrum. Anis. Ping 3 lho Punan. Hati-hati lho, aku anggere wong wedok tak takoni jenenge ping 3 hati-hati. Lah pripun? Hati-hati soalnya. Biasane katut ya. Ora aku sing katut dheweke. Nis, ayo nggih tombo kangen nembango. Ayo, aku ora arepe nyuwun apa-apa, ning sampean kira-kira sing net ning atimu pengen nembang apa. Senengamu apa? Nah, sing langgam. Lagu sing disenengi biasane iso nglakokke kanthi wah tulus sing batin. Sing langgam apa ngono Nis, aja gambir sawit lho ya, isih limbukan marai ayo. Anu. Apa? Tulutur? Napa nggih? An pelek barang mon. Oh, boleh nggih. Geng Sugeng pelok barangnya diding. Mas Daryanto sarjana seni. Lah ya Sugeng Daryanto. Lambene semasa diplesetne ora. Nah, njajal peloke barang. Mungkin nek napa? Ngapa? Wonten lepate nyuwun pangapunten, Pak. Ora apa-apa. Lho ditipek. Kok tulisan ae. Wong S1 kok nembang kleru. Loh. S1 juga manusia loh, Pak De. Iya. Hah? S1 juga manusia. Oh iya ya. Ya, Nis. Iya.
Ya sing gagah to reng kaya roman ngene kaya nggih wayang wong kae. Jare kaji. Lah roman kan aku kudu nyekel aja angel-angel to. Roman ora nekel piye? Iso dari zaman pandemi kae kan kudu jaga jarak. Sampeyan pentas kae. Lah kalau penyakit wong iki jejer wong ayu kok. Iki asusi dadi penyakit engko ndak. Wong pacaran ki roman ki sedikit bicara banyak bekerja. Oh, iya. Ning romane Dasamuka pancen ya ora tata krama. Saiki romane sampeyan sebagai Arjuna. Ayo ning mosok Arjuna ora ini kaya Super Tetra Arjuna. Mangsamu borok kowe. Nimas. Kok joget to Pak De? Iki bawa lho. Lho, bawa ya apa rento dijogeti to? Oh nggih. Kowe jare wah kowe iki demek rento joget rento turu lho aku. Turu karo sapa? Nimas ingkang slendang sutra. Wah, iki tembangmu nalika awakmu dadi manten kan, Nis? Nggih, Pak. Sing viral ning Kuntadijana lho kuwi. Napa nggih? Wah, penontonnya beribu-ribu lho kuwi, tenan bukaan. Jenengan mboten anu, Apa? loyalty. Apa? Royalti. Oleh royalne gareng gelem. Oh, sorry to. Wis tobat tak ya. Oh, ora mbok royalke sorry budal dhewe wani kok. Ah iya. Ini. Tansah dadi impen Wayang wonge aja bisu to, omong to ayo. Yai Woro Sembodro Yai. Nggih, Pak De. Pak. Sembodro diundang Janaka kok Pak De. Wah, Sembodro kepethuk dol godhong. Apa pangeran? Nah, Nis, dadi kudu ngene, madhep rene Nis. Apa pangeran nyuwun ngapura ngono ya. Lho kuwi mertobat kuwi jenenge. Jare awakmu tobat. Apa sairan? Saya. Luput. Waduh. Sorry Geng Sugeng. Yen wengi kumutu rina yen rina kaya Mula kuwi tak eman-eman biyen nalika nikah ki sing mayang ya aku dhewe. Mergo pancen ya bocah iki ya ayu, suarane ya apik, budi pekertine ya luhur, setia kepada anak dan suami. Lho kaya ngono kuwi. Bojomu ya seniman, Nduk. nggih no. Oh, apa? Apa dalang, pengrawit, tukang son, Peniti. peniti, wah nyoblosi terus kuwi. Sumanding ana
Piye Reng, mirasa ta? Ya wong jenenge lulusan isi paling tidak kualitasnya ya terjamin. Mula iki kok bacute iki langgam slendang sutra kuning. Gumunku kok sutra kuning beda kok. Beda ya. Lah aku gumunku saka Kalimantan cah Kalimantan. Kita wis tau petuk kowe ya, Nduk. Sampun. Oh, ra gaul kowe ya. Neng endi petukne? Ning kali gawe. Ya ning Kalimantan kono. Wis tau petuk. Iya syukur lek ngono. Ya Nis sing kepenak Nis. Ayo coba kaya apa diaturake marang para pini sepuh ing tasih kepareng wungon. Iya, heeh. Nduk. Sunering wulan purnama tumama talangin samudra Tembang menika ugi kula aturaken dumateng panitia hari jadi ingkang kepareng monitor Kabupaten Bluro nggih. Inggih minjang jam 12 kepareng pinarak wonten Jaten. Nggih, sembah nuwun Pak nggih. Ya Nduk, Nis, nggih. Widodaren ki piyayi budaya Mas Gareng. Mula nadyan klasik ngene iki akeh sing tampi. Napa-napa dipun tampi waton tasih digaris budaya. Betul, nggih. Nah, jan iki luar biasa. Apa ki wujude ayu, pawakane becik, suarane ya apik, Anis Marsela iki. Kusumaning Rum ping 3 lho wisan ora. Ya.